Yeah, sampun dados adat pakulinan wonten ing tlatah. Nggih, Gebangen Kali Tengah Sugiyo mlebu mlebu wilayah Lamongan. Bilih sak bibaripun jejer, sak bibaripun gledak, lampahipun sampur Jaipong. Sampur Jaipong monggo sepindah wonten ing meja nomor setunggal. Kula lampahaken mudene 3-3. Nggih, tamune kathah. Nggih panjenenganipun halo. Bapak Tamijan. Nggih sing duwe Petro Kimia Gresik. Kadang-kadang ya mampir nang tereng Banjar Sari. Kadhapa panjenenganipun Bapak Ripin, ugi Bapak Parwati ya mlapak modal kula aturaken yuk. Bapak Darwati sing duwe pelapak. Jare ne wong wadon diwayo lilo wong wadon atine mulya.
gendok cahayu jenengmu sopo seliramu pi doro sambodro lila nono aku ngemis tresno najan si rode rondo gantungan aku sabar ngenteni kapan pekatan Bel, gak percaya gak nan ya? Kadek di bujo sinden, kadek godong telo tuyan bel kedis. Yeay, samper, kula lanjut. Panjenenganipun bapa Agus, ya sing duwe pelapak. Bapa Ra Bijo Doblek. Wong iki jian wong e. Ugi bapa Kaji Manan. Ingkang kagungan jegrek Bapak Warjan kebangan wedal kula terkiyuk 4 personel. Bapak Kaji Kaji Manan niki sampur not pak sampur panjenengan Bapak Agus Bapak Warjan sampur panjenengan lopak sumangga lopak sampure sampure ngirondo
Agung Miwa Putri Wargo Andika Jaya saking ploso kasepuan Bopo Ngati Kapu Dayan Jawi Wetan Kito Kang Kinelar Sompam Bagyo Pamu Cirarjo Kang tumuju sedaya promiharso usah nening atur kali soing sambi Ah.
bojo ngono iku ya penake diobati mateni najan kowe de nek apa maneh rondo gantungan Pak De Jarwo sabar engko mule tetep berdua yang dimotif panjang coba rahasia toh yeay sabi baripun panjenengan ipun Bapak Parjan leder Eka kagungan jegrek nah panjenengan ipun Pak Heru Pak Sugoto Pak Sujianto nggih bile wonten meja setunggal ingkang dereng keserat nggih dereng keserat katur nderek Jaipong nggih mergi niki namung tiga Cak Heru monggo lo Cak Jaipongan kalian Bapak Sugoto sing duwe gedung sumber Bapak Sujianto monggo langen beksan suarane ana tayupan Andika Jaya asli Jombang lopa sumangga lopa sampure syuting ploso sakit sampur jepang terakhir meja nomor tunggal nggih nggih gedeng menika ugi kagem Mbak Sri Wahyuni halo Mbak R ala dipul nggih halo Mak War Mak nggih Pak Kades sing kang wonten ing warung ring nggih Pak Memet sugih kalu sugih meja ngetake Yeah.
gubuk kae nyimpen wati nganti besok dik-dik. Iya mas. Ora bakal lali gubuk kae kabar crito tengah wengi nganti jagat rino. Tapi kabeh